Nya pialang kupu-kupu. Iya. Iya. Lah. Oh. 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 Us. Oh. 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 Iya salah. Iya. Iya. Oh. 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 Oh ya. Oh ya. Hae. Oh ya. Iya salah. Os. Iya, hati-hati le. Yo. Oh, lihat jalan. Os. Oh lah. Iya. Ya. Oh, ya. Oh. Oh, ya. Oh. Yes. Lihat jalan. Ayo loy. Iya. Oh ha. Lo iya. As. Oh. Iya. Oh. Iya. Oh. Jadi kancane urung teko. Iya. Ayo loy. Ayo to maju to. As. Iya. Oh, as. Iya. Oh, iya salah. Oh, as. Oh iya. Iya. Oi, lihat salah. Aus. Iya. Oh. Oi. Oh, Oh, lihat salah. Aus. Iya. Oh. Hati-hati le. Oh. Os. Iya. Oh. Iya, lihat salah. Oh. Iya. Oh. Ya. Oh. Ya. Oh. Ya. Oh. Iya. Oh. Ya. Oh. Lihat salah. Oh. Iya. Lihat salah. Os. Ya. Oh ya. Os. Ya. Iya. Iya.
oh, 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 lihat kalah, iya, oh, lihat kalah, oh, hey, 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 oh, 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 lihat kalah, iya, os, iya. Ayo toh, out, iya, iya. Ah, semoga, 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 semoga. Aku ra kewan kok Mas, ngene kok Mas. Ning kene iki yo aku pemain Mas. Wes, polo sakmene Mas, iki Mas. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pripun bapak-bapak, ibu-ibu, mbak-mbak, kabarnya pripun iki? Pripun kabare? Sehat selalu. Alhamdulillah sehat Mas. Alhamdulillah sehat. Niki desane pundi Mas? Mas Andi pundi? Mbah aku dhewe ora roh kowe. Ya kowe emang kuping para mburungokno. Lah aku turu nih gure. Lah apa padha ae aku ora turu. Aku yo turu. Lah piye? Numpak truk gronjal-gronjal ngene. Kowe kok nek mulai positif. Apa ya? Ki lho, Meteng. kowe kok malah omonganem kok beda. Lah piye? Manganem kok diudek kok diblender lho. Bung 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 bung. Lah ya kaya mbok-mbok umume ngene iki lah ngene. Ngene. Ya. Kowe apa mbok? Iya iki sangulan. Sangulan. Ya sangulan. Tapi kok ora tukul. Iya ki mau tak reksa jare urung. Kowe tapi kok ora dipangani mbokmu le? Piye? Ora dipangani mbokmu kowe. Ora iki mau urung dimiki mbokku ora roh kowe. Wis gede barang. Awakmu kudune kowe umur piro? Umur piro? Aku lagi 14 tahun Mas. 14 tahun. Iya. Lah ya bener sih kayak kerucil ngene Ya cilik awake. makane mik iki sehat. Lah, nek sehat iki kok aku awakku gede tenan, tapi nek kowe kok beda kok ora Ya nek iki kowe modot. jenenge iki gak doyan Mas yo. Lah, Kebrangas. kebrangas kowe. Ya ora, Ya nek sapa? iki kan jek umum mawe sakmene iki. Lah, aku 12 tahun kok. Kowe 14 gak malah tuwa kowe to, Mas. Ya ora, lah jute nek lemu kowe delok. Tuh, Iki lah ngerti? ya kuwi tandane aku sultan. Mangan enak. Lah kowe mangan apa? Karak. Sik aku gumun oman mbek wong iki jen iki. Lah piye to, Mas? Mbah susu iso tekan sultan bareng lho. Tuh, maksudnya aku mangan kue enak, Mas. Lah sampean mangane apa? Ya saeneke jenenge ora duwe ora. Lah iya, sultan mbek wong randhe Bener beda ora? to, Mas. Bener ora? Oh, boleh demit kowe. Takok le, wong kene sempol ganteng sapa aku apa kowe? Takok. Takok. Ya wis aku udu speke yo. Takok. Ndang takok. Perkenalkan Takok. nama saya Abdul Fiano Saputra. Apa Mas? Sopo Mas sing ngomong bencong? Mboten Apa, Mas? bencong Mas, nek niki kalih guyon-guyon biasa kok. Ora bencong Mas iki Mas. Begegek. Aja ngono Lah Mas. piye lek ditu bencong gelem? Sing wis ana nduk Apa? bencong aja ning kene. Nek kono ae lho. Aku isin lho. Ya ora apa-apa, kene iki yo diceluk ben ning kene kok. Kae Mas Bagas. Wah tetep Sapa? Mas Bagas. Sapa jenenge? Mas Bagas. Ora kok gatek men kene Mas Bagas ning kono celane ben kok. Ya ora ngono Mas to Mas. Bagas. Jeneng Mas Bagas Prabowo kok. Sapa? Bagas Prabowo. Wah, apik men delok ben werene ben. Gas. Dol bedol. Gas. Playon kayak digudaki maling. Bocah kok walang ora ndeng sacet. Ya aku ning kene mbok ono apa Mas? Ki cara. Anu yo beso sik kalau Beso? kendang ben panas sik tangane. Siap. Ya, Tak ayo. beso sik ya. Ayo, karo ngenteni Mas Bagas.
Woi. Oh. Woi. Oh. Hop sik mas. Sik. Hop sik. Anu, kok sik, madhep rono. Ceklil. Anu susunem kental-kentul lho. Lho. Anu, mampu kayak kotan gue. Ben gak sarung ya kayak tadi. Aku gimana? Sok. Maju ya. Ayo lanjut. Lah ngono agak didelok bocah cilik-cilik ya. Susu kental-kentul kok sapi. Wis so. Lho sih Mas. Anu kowe iki pengen beso apa pengen apa? Weh, iki lho wong bagus sing saka ngeroto ya iki. Bongkoh kowe saiki. Mati. Tang Batang. Hei. Renat, mie jebok sik. Yo, mie jebok. Reno, tak ndani. Pripun Mas, pripun? Iki kene kan ado-ado saka cepu yo. Tekan kene. Iki mau tak kira yo abang-abang kok. Dadak kuning-kuning. Yo alhamdulillah ngono ki wis dikeki kowe Mas. Aja terus kok. Ora, aku mau ki dijanjai. Kowe munggah oleh tak kei sing abang. Lah nek iki wis iki ketok yo positif. Wis ngono ae. Positif iki dompete sini apa gak roleh? Apa? KTP mbek kartu vaksin. Kok kowe ngenyek saiki Mas, gak dadi sultan saiki lagian tapi. Lho, lagi biru deh. Lagi. Tapi kok kete iki kok ate bendel tok. Lah bojone iki tek meneng ae. Bojone wis 2000. Wah, iya lak sing kuning-kuning mbek ora. Wis kowe rasa omong tak jejeli mik malah. Ya wis mengguri. Anu nek dikeki yo bersyukur. Iya, iling. Anu, iling. iya. Iling Mas. Iling apa? Aku lagi nyanyi Mas. Iya. Iling. Alon-alon. Kanggo riko. Halah. Demi akson kak. Ngecat ae kedemang. Iki kok kowe iki mau lagi wong gak mati. Kowe nek kene nang sambatan pasam dancoki. Kowe mau nganem kowe dadi nganten yo aja ngono. Blak. Cangkem lho. Cangkem aja cacuk-cacuk ae. Ora oleh miso. Dadi bos iki. Kowe nganten wis ngene iki lho. Dadi raja. Kowe tak Ya le, saiki rapopo iki kancanem ning kene mbok kalan rapopo le. Titeni kowe nek omah. Tenang. Cangkem. Nek kene takon sambatan. Yo badok kan sambatan pak-pek ya. Kancam yo remuk. gak remuk kowe. Mi. Alah mik kok. Kok lagi beracara kok makmi. Su iki mik. Lah ke cangkem makmi ngono iki. Aku mau ngomong piye? Mi ngono. Mik. Mik. Iling. Pian kowe pernah karo aku. Japan. Nanging nyatane saiki ora kudu. Aku lanang kok, Mas. Kowe ra gelem tau tak mii. Hooh tenan. Wong kowe elek. Hooh. Kowe gede mau lho. Cat ae kedemang. Kowe sapa ora? Sapa ora jane? Kowe sapa ora? Kayak apa? Strawberry. Nanas. Anggur. Melon. Apa? Tletong jaran. Iya, kowe jane dijabloki apa mbek bojonem? Ya bojoku ngekeki panganan mau ya. Dikeki apa? Lep-lep. Lha apa? Penting enak, renyah. Ya ora ro nek kowe digoreng teleke wedhus ora ro kowe. Yo kita yo rada ning goran. Lah enek grenjel-grenjel samene mau le. Aku
yuk mau batin iki jane mbok kaya apa yang Bayo, wis padahal wis berapi yo yang yo. Kudune yo mama papa ngono. siane iki mau jawab piye Heh? Yo besar. Iya. ora ngono iki lho kok kewer-kewer kotangmu keri wae piye Anu iki akeh cacili kok tangan sik. Kimpul-kimpul. Ya ora duwe. hei kotangmu di Kok tanganmu? ayo bener kowe kemana kau Enak apa? Enak apa? Enak apa? Enak apa? ora ngono Iya, Mas. tak kira ana apa yo ana apa yo Yo tak kira wani. ora wani dedan Mental tempe bus kok. oh ring asem iki lho Kok pecute mulai kat. ora ngono jal kene bocah kok ganteng ngono Iya. Delok. Saka tengene. Saka iki. Ngene. Delok. Ndase mau ngadep rono. Koyok Mas Boy. Ini kok sampe kene. kok modi Kok ngarep. Kok ketek ketulup lho. Aku kok bonyake terus Mas. Lah piye? Lah delok anu. Yo kandakno. Kowe Baturum sapa ning kene Baturum sapa saiki? sapa Baturum Pak Jokowi. kowe ora Jokowi Oh sik Bu, wektune jek dawa lho. Pak Mintaat. Ora nek buka kok. Pak Muntaat iki baturku ngene lho. Pak Mutaati sapa cangkeme manggil jeplak ae. Baturku ngaji, salat, ngedos. hei Pak Muntati meroto aku kancang ngedos iki piye ya tak celok apa piye Celok le. Celokno. Ayah Anda ngono. Celok. Pak Muntaat. Pak. Anu. Pae celok Del. Del. Ben. Pak Muntaat. Pak Muntaat. Pak Muntaat. Lah kae. Anu nek Pak Muntaat gak enek sapa? Buati ae ya ora apa-apa. Aku yo Berarti Pak Muntaat loro karone Di sing gendong anak ndi? Oh iki. Wah. Delik wonge. Heeh tenan. Oh, tenan. Kan Pak Muntaat. Pak Muntaat turun metu sing ketok sik ae. Iya, sapa? Iku lho buke iku lho. Anu, Bu sapa mau? Bu sapa Buati? Bu Sinden. Bu Sinden. Bu sapa? Tak kok bojomu. Tak tak kok bojomu. Lah nek menawa iso nyanyi ndak roh kowe. Cangkem. Tak Iki kok nek bojomu. bocah cilik-cilik. ora ngono iki tanganmu tepak tletong ngopi lho kok biadek kamu Dari kok. Iki mau kena iki lho. Raine iki lho. Aku lan bagus lho. Iya iki lho, Pak iki lho ning ndi? Ngene lah bagus lho. Mas, jujupe jenenge sinten, Mas? Tak edarke, Mas. perkenalkan parani kowe wis sunat burung Perkenalkan. wani kowe kae Apa to lek kowe ning kampung baturku ning kene mbok nyeki. Wis sesuk ora tak jak. batur apa Togel. Batur apa? Batur iki batur ngaji. Bocah kok wis gedhe kok. ngaji polahe piye kowe Ngaji ali batas sajine awak dadal rok. Rok. Dan dor. rok kuwi roke sapa roke sapa Rok. Roke maratuamu. weh Apa? maratuaku ora duwe rok Lah duwene apa? celananan Apa? celananan Celononan. Lah kuwi nganggo rok kok malah celononan. Wis yo, wis aja kan cangkem terus kupingku risi. Lho. Mantene lho kon joget kok cangkeman ae. Joget Mas, jajal Mas. Oh kon ngedrek bojone lho delok. Wani ngedrek kok ora jajali. Masa sing diedrek wong liya ae. Ayo. Lah apa?
Aja kowe sik kae lho. Mantene sik kok piye lah. Yo. Yo. Heeh. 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 Ketokno saltonem lene wong kene le. Ayo le. Oi. Wes oh. Wes. Wes oh. Wes. Pisan tok. Beh, bangeten ngene kok dipek mantu, Bu. Bocah sak meter kotor. Hah? Oh, ular dumung etokno. Ular dumung. Iki piye? Anu, iki sido perang ora? Sido perang ora? Iya. Duh, lha iki mau tak kira kowe ngetokno jurus ngene iki mau ape perang ya dadak malah ape miber bareng. Wis kadung polah kene ketok jurus bango malah kakan rewo muter-muter bareng patahe ngono. Hei, kene apa? Kowe nyelok kancamu. Apa? Tak apa? Wani ora? Perang. Aku tak go kanca siji ya. Wes, so. Weh, apa iki deh? Iki desane bojone ndi kene iki? Aku wani ora. Sik aku tak omong. Wong enek wong ngomong ki lho, aku takok. Ya wis tak takok isih. Iki desane bojone ndi? Jati Blimbing. Ya. Atas nama. Tekan atas nama ya. Desa Ngocengo. Ora ngono, bojoku ora tau dikeplaki. Apa-apa ning kene genten go kalahan weh. Yo, tuan rumah kok yo ora. Ora ngono biasa galem kucut iki. Adek urung tak tambah. Piye? Ora ngono. Penak to? Kelek wong loro ambune kok terasi bosok iki. Oh, kelekku kaya apel. Ambu piye? Ndak tumuk kelek kaya apel lho. Modele piye kelek? Apel bunder kelek. Kelek cekung kok kalenan. Jikoi wani ora? Wani. Wis ayo. Lah patamu iki tanggapan cok ora kesehatan. Pasane jasmani. Saya Mas, Mas.
teko le. Masuk. Rene. Iki aku ning kene mbok sambati yo. Yo, iki Mas nyawer sapa? Aku. Ijek mentolo jupuk. Yo, maksudnya iki ijek mentolo jupuk. Sing nyawer sapa? Lah tek mbok jupuk. Duh, lah ikhlas ora iki mau. Yo, jupuki kabeh, gobleh. Jupuk kabeh, main dhewe. Oh alah engkres sember ujug-ujuge jipuki neh. Jipuki main dhewe tapi. Piye? Ora ngono. Lah kuwi kok ujug iki kok mladias matamu piye? Kan mau kok juga mie, ayo ning omah ra di mie apa piye? Buka duwe, sapi duwe. Piye mbok mie kowe? Gelem ra? Wis cocok lemu. Aku wis duwe yo. Wis penak. Aku duwe ah. Wis. Wis dah. Rasane kok piye? Rasane. Ayo. Ayo, sekalian. Ayo gas, sekalian gas. Ayo gas. Ayo sekalian gas. Ayo sekalian. Hop. Hop. Sekalian gas, sekalian gas. Yo. Yan, sekalian. Go. Oh. Alah. Alah, aja mbok ngono Del ngesakno Del ado-ado kok cepu nangis engko. Piye? Ndah yo, Dik ne. Sik aku tak golek batur iki, Dik. Kowe aja apik nanae, Re. Ayo. Kok tak dhuwit? Ayo. Kamu sok kenal. Piye wong aku ngajak iki kok sok manis. Ora ngono, jajal kowe kok ngono. Siap gerak, kowe tok. Iki tok coke kupingmu lho. Begagah. Ketuane sapa? Nek kene TNI iki pasam. TNI gadungan. Lagi bocane ndi iki, Mang? Yo, siap gerak. Saiki aku dadi ketua. Kok aku dhewean ngene. Remuk ya remuk. Di dalam barisan tidak boleh bi. Siap ya. Siap gerak. Di sini saya menjadi komandan. Yo. Ngecet. Di dalam barisan tidak boleh Cara. Loh, lah kok bisu? Ketuane sapa? Lah yo wis meneh. Hei, timbang udur-uduran gore. Siap, Bro. Mati kowe gentenan malan. Ngecet ae kowe. Wis rene sing sandal atos iki. Aja kalau para tutuk saron lho. Mana? Aku komandan. Siap, Bro. Lurus, blending dhewe. Sambatan. Komandan. Siap, Bro. Lancar kanan. Bro. Iki lho. Lencang kanan no ababane. Nih. Oh iya wis ngarep. Siap, Bro. Nyacat ae. Komando kira, Bro. Komando. Siap, Bro. Ngenwo.
Apa ya, Pak? Apa? Ngenwo. Ngenwo ya apa? Kok ketuane yo ngango yo ora roh. Ngenwo. Yo siap gerak. Wis benyok iki, benyok. Nyecet ae Demang. Siap gerak. Di sini saya menjadi komandan. Kalau ada pertanyaan harus Jawab. Jawab. Siji tambah siji piro? Goblok iki. Siji tambah siji yo. Oh iso telu iki sekolah meneh ndi? Mbah, blak lho kok ora blak lho. Bulak lo ora roh berak. Gene begengek. Bocah cilik ora iso ngomong begengek. begengek. Matane ngono. Mesti kelakuanem. Iki sak desa mbek kowe kok. Iki lho. Ya wis siap gerak. Ya, siap gerak. Wis cerewet. Yo siap gerak. Jancuk aku ning kene nganten madiku kalahani. Wis ora apa-apa, setahun pisan. Di sini saya menjadi piye lah iso komandan mbek komando iki? Purba. Komando. Lho gedene sakmene kok. Kalau ada pertanyaan harus Sesuk aku mulai totot. Gipoi calon. Ya wis ora apa-apa. Ayo, beres. Komando. Komando. Siji tambah siji. Loro tambah loro. Sama dengan. Loro tambah loro ngocengo. Pertanyaan 2 tambah 2 sama dengan 4. Besis. Kowe dadi guru aja goblok. Ora goblok asine ya. Iki basa Jawa. Ya, Kowe iki saya. kan ndelok upin-ipin ngono lho. Ora ngono, congerem lho. Yo Hei. Doblah. Ora iso. Untung tapi gingsul. Yo. Merongos kuwi gak gingsul. Gingsul tapi 5. Ora siji 5. Yo siap gerak. Berhitung dari kanan bahasa Cina. Yo leh. Berhitung dari kanan bahasa Cina. Mulai. Halah. Cing cung Ngok. duh. Cing cung Ngok. cuk. Mergo nek ra ditambahi ngok ora penak. Cing cungcong. Mergo nek ra ditambahi ngok. Yo balen. Berhitung dari kanan bahasa Cina. Mulai. Ngok. Oke. Betul. Ngok ya basane apa ya? Wes, di dalam barisan tidak boleh bicara. Nggih, Pak. Tanya apa? Bahasa Indonesia digawe basa Cina. BC. Apa, Pak? Apa? Ngomongan bulet Tapi nek bahasa Indonesia BC nek basa Cinane apa? Saiki aku takok, basa Cinane apa? Ya. Leng tai wong. Leng tai wong ya apa jenenge? Iku Lah kepo tau ora? Kok tau ora? kuwi enek bener e. Ora berarti bocah ki ora tau tanggapan bedino nang omah ndelok Mas Batangan. Wis. Iya. Ya telek kuwi lah Mas Batangan. Wes saya udah dicepuki selak bengi kok. Oh, mulai ceput jam piro?
Sambatane kok pakpek ya. Siji, loro. Songo. 11. 13. 15. Anu, iki mau ngomongnya saltone apa piro? Selawe Mas ya? Iki mau apa piro Mas? Ulah kek ping 5, ayo baleni. Iya baleno. Balen kawal. Ayo le ngadeg le. Mosok bintang tamu kok cepu koyo ngene yo. Kok bintang tamu? Binatang tamu. Ngadeg kale. Mosok cah tindian ngene kok korengen. Lho, tatone apa? Iki pedang. Jik. Lengene sak pira? Lho. Lho. Pedang wis sak mono gedene. Belep. Bojo malah koweh-koweh. Ose om, segone ulah ki kelorot bukan solta salto. Aku niki ndol sego ae kene mang. Lah iki wonge enak bengak-bengok solta salto ya Kowe kene. gelem tak kelas segar. Yo aku wis gak masalah kuwi yo. Wong kae lho kon salto jajal. Wong kene lagi dipangani sego yo. Wong nyawer ora bengak-bengok. Orang ngono mau bedukan mau njaba remuk ya wis. Begegeh. Kowe patung meneng ae. Ndangak tek mangap. Bayo. Sanggat. Kowe patung iso menengan goyang guyu ae. Cangkeme kok gapura. Tapi bentuk untune kok. Lagu le Rondo Kempling.
sumure 2000 ora ya. Tak deloke. Oh sumur meneng ae. Patung ora. Taksi dewean apa ora Bah. Hei. Ora ngono. Klepek kabeh pas aku yo udan dadak. Kowe kuwi kena sandi Allah. Piye ngono? Piye? Ngompone biantre ra kaprah. Aku ora tau ngampu. montap sarwe lumapat anyekat-nyekat sang pakai kan datang sang mulat bermut siwat sang lumangsa angsa baca kasulaya. Jatuh mandang, anggap perang, semua lupa. Kereta neri, potap, sarwi lumapan, ada penyekat, sampai kan datang samulat, lernet siwat, sang Geprang, anjeprang, lilir singa lupa, kereta neri,
Taneri sarasasa ada montap-montap sarwi lumapat anget kenyakat seperti kendatan samulat tergucibat sangu bangsa bangsa baca kasulaya.
jamu godhong telo suwe ora ketemu pisan gawe gelo jamu godhong telo suwe ora ketemu pisan gawe gelo. Udan mesra uwes banyu kang tumetes dadi saksi nggonku nangis wong sing tak tresnani tega ninggalake aku sung jroning uripku yen ora ana sliramu angin tansah tutut kalbu rasa kang tak ampat agawe lara dadaku lewat tambang kangen muka bisa dadi tombo kangen iki nandang uyung rina wengi. Apa pancen sliramu wis ora krasa lewat tembang kangen aku titip sayang tresnaku mring sliramu ora bisa ilang apa lali apa pancen wis ora sak tenane aku mau tansah setya ngenteni baline endah manis semu lewat tembang kangen iki wujud katresnanku. Ngendi nggonku goleki pete kepengin ketemu najan ado tak parani mong nuruti karepe ati barang saiki ketemu
aku lo tometes relasi pipiku yen pancene ora tresno mbok yo kondo sing prasaja ojo gawe kelati aku ora bakal kandeli kaya ngene lelakonku biyen ngapa kok dadak ketemu yen pancen ditinggalake gawe elang hati sak lawase
Cih. Nuwun wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampun sekap anggenipun seni barong putra manunggal saking Cepu Kabupaten Bluro. Nggih menika wedal pentas wonten dalemipun Bapak Muntaat. Mbok bilih wonten lentak lantinipun kelapatan seni barong putra manunggal kirang prayogi menani penggalih kula keluarga seni barong putra manunggal saking Kecamatan Cepu Kabupaten Bluro nyuwun donga samudra pasame. Nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.